Oh alah, muga-muga engko petungku yo dadi. Nek binungkone ada susu bojo. Mas, kopine sak gekne iki lho. Kita diombe sel adem. Sik to, Dik. Kursi motor iki lho, engko arepe payu delok. Wong motor bakal diresiki pak dilus-lus aku lho ora tau mbok lus-lus. Ya engko bengi tak lus-lus to. Lah wong iku payu tak nginukone ada susumu lho. Lah piye? Tenang. Heeh. Ya wis gekne diombe, Mas. Sik. Jiwono kunci ning meja kono. Ya. Ya Mas kuncine. Kopine nanti diombe sel adem. Sampeyan nyepakne ning meja ya. Nggih. Alhamdulillah. Kayu iki engko. Wah, roti pakne. Wah. Ini arep banget. Kopi ini pun sandang aja. Iki Mas nomor tunjuk. Sini Mas, rasanya. Pahit apa lagi? Kok pahit to, Dek? Oh, masa? Tapi nyama sampeyan manis kok. Iya. Iki mau ngene, Dek. Ya muga-muga motor kamu nek sing delok payu. Tapi bulan iki piye iki? Penghasilannya piye dhewe? Gini loh Mas, bulan ini penghasilan dia menurun. Terus ini piye? Dadi ya lho, Dek, wong nganti usum corona ngene iki nyambut gawe angel. Iya sih, karo dene iki sing tuku ya ora patek akeh. Kayak ora mesti lebih dire nek sing tuku. Ngene iki aku wucu kabeh. Tukang lu ngendi ya? Kono lho Mas. Omah Rano Andri ya. Sing omah pojokan lor dalan ya. Oh, meh Yusri ya. Iya. Oh, ya wis ngene rek no, aku tak ngelapi motor. Wong warga di delok diodo ana payu tak sana. Iya Mas. Muga-muga payu ya. Kena nggih nukone ada susu sampean. Iya. Ya Mas ya. Dek, Halo Mas. sampean pendekne anu ungkal nggih. Neng meja pawon mburi sampean pendekne nggih. Nggih. Iki to Mas. Nggih. Ala ning mari dulu lho Mas. Iki lho Mas tinggal ora nek sing delok arep ngoten iki. Yo sembarange awake dhewe iki mung dadi wayang, disyukuri ae pinarine sing gawe urip. Ora usah ngresula, rezeki mergane rezekiku sak ngatur. Iya Mas, Mas. Pun to sampeyan sing sabar. Wong ora ngalah-ngalahne wong sing sabar. Sing wong nrimo ya mugi-mugi panggah karo Gusti Allah paring rezeki mbok piye carane. Mas, amin. Sik Mas, aku tak njupuk dom bolah nih dom. Iki aku arepe asa-asa arepe udah ngarep deh. Mas, Dalam. sawangan to iki ada susu suwek kabeh iki lho. Ya sama sabar to, Dek, sampean dodomi dhisik. Lah sampean apa ora ngerti? Dulu nanti sudang dicucuki manuk ngene iki malah jebel kabeh lho. Tak tontonane pisan ya Mas wi, ada Nek, ya sik to. Oh, Mas, Mas piye? yang kok mulai-mulai ngarep. Coba tak mampu sukat. Ndongno ya.
Ya muga-muga awake dhewe wedhus mburitan sok mben iki didelok wong ya nek sida dadi petunge muga-muga dituku. Ya iya, yo ngene esik to, Mas. Lah iki ya luwih esik. Iki Dek omahe. Iya Mas, iki lho omahe Sri sing tukang pijet ya. Hei, Dalam Iki lho bojoku arep pijet, iso apa ndak? saged. Kenapa? sesuk ya. Jam 8 esuk. Ora omah. Yo sih aku wis rek. Mas, omahe kene lho. Mas, kula bidarian nggih. Nggih, hati-hati aja lali. Engko sanuke sing dipijet liyane. Nggih, Mas. Sido rene. Lah ya lek sido ndelok motor to. Lah ya karek abang diingkae tok. Regane ya 17,5. Kula nuwun. Monggo, pinara. Nggih. Pantu pijet, Pak. Sido, monggo pinara. Lho, kene lho, nunggu dhuwur kene lho. Nggih. Mas, aku tak shopping sik ya. Ya wis. Barang pun tak. Hati-hati ya. Ditandane lho. Ya Sri. Nggih. Saiki napa mangke, Mas? Turute. Ya saiki to. Mumpung bojo rene. Ya. Mboten, Mas. Betul, Makasih betul. ya, Mbak. Pun. Iya. Sri, Halo, Mas. sampean lo ayu. Bojomu kere kaya ngono kok ya gelem lho sampean. Nggih pripun pun jodone. Lah ya ora. Pomo sampean tak wae gelem ora? Mas, kula badhe telingking pundi dalane? Kono lho Sri, tengah kono mburi ya. Nggih. Loh. Lah jare nek pijet nang ndi? Mas. Mas. Nang ndi to? Loh, Mas. Sri, betos nyapa? Seto, Dek. Iki ora sing sampean bayang iki. Nah, niku kene bener Sri. Niku kana. Sik to, memang nyapa seturut mburi barang. Jarene ngomong murah to seturut mburi barang nyapa kowe mau. Sik to, Dek, sik to. Iki mau mek nurutmu. Menang to, saya menang kok. Saiki mulai kana wae. Pamit murah to ayo to mburi barang nyapa. Mulai. Kendang. Dek! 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 Sampai gini ya. Saya sampai balik. Wis to, sampean ora usah nangis. Awak dhewe dadi wong ora duwe biasa lek difitnah. Wong rezeki iki sing kuwasa sing ngerti.
Wes, ora usah nangis. Iya sama kayak Pak.